Ya Allah lindungi kami, ya kami mas. Ya Allah sehatkan, ya Allah jagalah kami, ya Allah sayangi kami. Wali nikah ning kula matur, setiap desa wonten kekasih Allah. Turun jenengan berpikir waline Allah ora kudu kaya wali sanga, ora kudu mbak kaya Sunan Ampel udang-udangan, ora kudu, ora kudu. Sapa wonge saged dadi kekasih Allah, ora kudu wong banduara sugi, ora. Napa? Kekasih Allah tidak terhalang banda dunia derajat pangkat. Tapi setiap desa nang jeruk legi mesti wonten waline Allah, dongane landhep, ditresnani kali Allah, tapi disembunyikan, dirahasiakan. Ben ngapa? Ben kulon jenengan dadi uwong aja gampang rendah nasapa-sapa, aja gampang remeh nasapa-sapa. Nggih po nggih. Sapa ngerti wong sing kita rendahkan, kita hujat, kita fitnah, niku adalah jebule kekasih waline Gusti, kekasih ya Gusti. Itulah ciri-ciri wali niku pripun? Apa sing udeng-udengan? Ora kudu. Sing blangkonan kaya Mbah Sunan Kalijaga, ora kudu. Ciri-ciri waline Allah pasrah kabeh. Wong nyatane kita salat ya pasrah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil, kabeh nggo Gusti. Nggih niku waline Gusti. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Kawula cilik padha nelongso, sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa. Akeh wong ngorbani sanang ketilan donggo, kaum Jawa kang nanggung bondo sebagai sarem kalamun qatimul la yuballu sama'u tanazza'an qawlin wa fi'lin wa niyati asyafi min kulli da'i wa nuru dalilun qalbi wa hayrati. Kawula cilik soal katut goni punika agemane saben wengi lan saben rina, kukur sambat saben dina, sebab srakae panggede padha mikir wetenge dhewe, padha ngrasa sekarepe dhewe. Kalamun qadimul la yumallu sama'u tanazza'an qawlin wa fi'lin wa niyatin astafi min kulli da'in dalilun liqalbi 'inda jalbi wa hayrati. Padha sambat padha gledak padha ngedang tanpa nyawa, sebaran-baran padha nangis ora duwe bondo. Tegal sawah tinandur kapas penjajah negara, raja kaya dirampoki dibegali anteke londo. Kalamun qadimul la yumalu sama'u tanazza'an qawlin
وفعل ونية السفير لديه ونور تليل لقلبي عند جهلي وحيرتي Rasulullah Muhammad. Ciri-ciri wong wadon ahli suwarga nomor siji salat khamsah limang waktune apik nggih nggih. Nomor loro puasa Ramadane sae anak utang-utang yati sahur pun dereng pun dilakoni dibayar. Sing nomor telu wa ata'at zaujaha Mbak Musri ahli swarga wong nyatane kagungan kakung rupane Mas Darwanto wa ata'at zaujaha taat karo bojo kakung selama perintah tidak maksiat istri wajib taat. Nek badhe ziarah kakung ora awe ya jam mangkat lunga-lunga sakang omah amit. Sing lanang urung aweh ya dirintihi alon-alon. Nah jangan ti wong wadon metu sakang omah dalam keadaan kesuwan jengkelan karo wong lanang dijengkeli wong lanang nggih Bu nggih. Niku pinter-pintere wong wadon ngerayu wong lanang Mas ya. Nang kuping kepenak nganti wong lanang aweh rida nggih Bu nggih. Niki sing nomor papat wa afidat farjaha wa afidat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon direksa dijaga aja diler senggon nggon apa maning disilih-silihna apa maning disewak-sewakna enten nggih nggih. Wong wadon nang jero legi khususe karang kemiri siji limang waktune apik loro puasa Ramadane mantep syukur-syukur tambah-tambah puasa sunah liyane. Sing nomor telu karo wong lanang gemati taat wong lanang nganti aweh rida wong lanang apa-apa aweh ridho. Oh nomor papat ngreksa keluarga ngreksa kehormatan wong wadon kaya niku mati gletak sewaya-waya kecekel surga lewat pintu mana saja Allahumma. Nomor siji sing marekna ademing mripat salat syukur-syukur salat tekan diberjamaah. Pengin beja napa mboten Bu? Nggih. Wong maos ya kepengin beja, wong jeruk legi ya kepengin beja, karang rena ya kepengin beja, karang kemiri ya kepengin beja pada karangnya kok. Jatilawang ya Mas, kepengin beja apa cilaka? Pengen beja, beja apa bejo? Pengen beja. Lah wong sing beja sing kepriwe? Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Wong sing beja sing kepriwe apa sing lemu awake. Dan nek ciri-ciri beja sing lemu ya nyong ora beja. Mbane langsung mingser kayak kiye kok. Iya, nyong ora ngarani sampean lemu yuk. Mung dilalap pas nang ngarepe nyong. Ya maaf. Nyong ora ngarani lemu kiri kabeh sing kerasa malah minggir-minggir iki. Lah iya, wong sing lemu beja urung mesti wong nyatane sing lemu ya kepengin gering. Sing gering sing beja urung mesti wong nyong ya gering kepengin gue. Paham? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ul wa ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man razaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kullu dhanbin 'amilahu alaihi. Amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, para masyayikh kepareng sama rawuh wonten Karangkemiri, Kecamatan Jeruk Legi. Mulane Jeruk Legi anane mung nang Cilacap, Kecamatan Jeruk Legi. Ingkang tansah kula hormati para guru ngaji takmir masjid musola sekarangkemiri Jeruk Legi, ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati pangembating Praja Pandhampan tuming kawula dasih, para kombinca Jeruk Legi yang hadir, Pak Camat dan rombongan, ingkang tansah kula hormati pemerintah desa, Bapak Kuswati lan Ibu ingkang rawuh, ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati sangyaning keluarga besar Mas Darwanto, Ibu Mus Riyati serta nak lanang D Faizal Rizki Ramadan. Semoga jadilah anak yang soleh, alare ingkang alim, manfaat, maslahat, barokah, selamat dunya lan akhirat. Allahumma. Keluarga besar grup hadrah sahaja pimpinanipun Mas Ustadz Fatihul Ihsan Jatilawang, yang saya banggakan, yang saya tresnani, lanugi keluarga besar Ranting Karangkemiri, Suriah Tanfidiah Muslimat Fatayat GW Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU, Ikatan Remaja Masjid Remaja Musola sekarangkemiri, Karang Taruna, Karangkemiri ingkang tansah kula banggakan, lan sedaya para jamaah, para rawuh ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Sarang-sarang Pak Bu kula dherekaken manekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan dikaulina alhamdulillahi rabbil dene sholawat suhu salam kasanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu syafaatipun dunya lan akhirat binjang. Amin Allahumma ya rabbal. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah.
ingin berqasidah diilhamkan Allah Syama'il Muhammadiyah berkah menangis di Rawdatul Jannah. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha illallah. Sarang-sarang Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha illallah. Ya Allah ing Allah ing sun ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Wajib percaya pangeran siji micit ana kang nyekutroni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu Allah la ilaha illallah. Sareng kompak Allah Allahu Habibi Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Ya Allah pancen ademing ati diawali saking ademing mripat. Baling ademe ati diawali saking ademe mrip. Kira-kira masyarakat Karangkem miri mripate adem nek ndeleng apa? Duit. Niki Bu Dewan wargane jenengan nek adem ndeleng berarti pada karo nyong nggih. Pada menungsa nggih Bu nggih. Kaya niki sing mesti ademing mripat
saora-orane Mas Darwanto Bu Musri Yati niku nang Karang Kemiri Pak Lurah kali Ibu ngapunten mbok kula supe Ibu Narti napa nggih Purwati kok tine sing kula kelingan Bu Purwati Gerindra nggih Bu nggih niku kula kelingan Gerindra niku kula kelingan nggih ngapunten Bu Pur kula jenengan Karang Kemiri niku mripat adem duit iya rezeki iya umah api iya kendaraan saya inggih tapi ngapunten sing mesti marekna mripate adem seora-orane masyarakat Karang Kemiri duwe telung perkara pinten Bu nomor siji dawuhe Kanjeng Nabi sing marekna ademing mripat tekan ati nomor setunggal niku adalah sholat napa Bu sholat terutama wong wadon ahli swarga nek duwe nang Karang Kemiri batang perkara siji dawuh Nabi sholat khamsah sholat sing 5 wektu nomor loro puasa Ramadan niki delamaning Ramadan wis mlebu wulan Rajab delamaning sadran mlebu Ramadan wong wadon kadangkala sok ora kerasa anak utang puasa mergane apa lagi mempeng-mempenge puasa jam 3 sore wis garing ngenteni buka wis gawe kolak apa sing ora digawe kabeh delala lampu merah lampu merah ya wis dikoto dinang esuk rambung Ramadan barbare dikoto disaur pun disaur napa dereng insya sing nomor loro nomor telu wong wadon sing mesti ahli swarga nang Karang Kemiri nomor telu adalah wa ata'at zaujaha taat karo bojo selama perintah orang maksiat istri wajib taat ibune didhawuhi karo bapak kowe Bu omongane masulin kepriwe sipak wong wadon ahli swarga nek sampean dadi wong wadon istri taat karo nyong apa kaya gue ya kaya gue wong dowe Kanjeng Nabi terus kepriwe karepe sampean Mas ya kowe kudu taat karo nyong sebagai suami lah terus on kepriwe ki nyong kencut ngana nyolong bebek nembe ora pareng taat kenapa menjurus kepada maksiat selama perintah orang maksiat istri wajib taat nek jenengan dadi wong wadon arep lunga senam sing lanang ora aweh ya aja mangkat malah alasane arisan alasannya apa arisan nek sing kakung ora aweh rusa mangkat Dek rusa mangkat Bu ngomah bae masak ngomah bae ngapa nang omah ngenteni biyo ngenteni apa arep lunga ziarah sekalipun ziarah Bu ziarah wali sanga nek bojo kakung ora awe urung rida aja mangkat kenapa ora nambah ridane bojo lanang lah nek saiki bone takone ngapa rombongan Karang Kemiri numpak tayo bis Mas bis numpak bis patang rombongan telung rambuan patang rombongan 5 rambuan apa sing ora set kumpul nang wangon perapatan kumpul set Jatilawang sejeruk legi kabeh pada dadi telan sijine ngapa Ziarah wali sanga kidel maning wulane sadran perlune ngalah barokah para wali iya ngalah barokah para aulia leres tapi kula matur ajar par barokah wali sanga masyarakat Karang Kemiri apabila sibuk ngana-ngana wali-wali diziarahi selok diziarahi sugihan diziarahi sae bagus apik tapi ajar para barokah para masyayikh ajar para barokah para ulama ajar para barokah para wali kenapa nek ziarah ngana-ngana diparani ado-ado duit pirang-pirang tapi ora gelem ziarah kuburane wong tuane dewek lho nggih napa nggih kue pada bae wong mempeng tahajud ning kelalen ora subuhan kaya niku mempeng tahajud kelalen ora subuhan tahajud apik-apik wong Quran dawuh
wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Dulu waktu aku masih bersama dia, dia yang aku cinta, dia yang aku puja sayang. Mbak Putri jangan ngarep dewek seru salah tapi semangat alhamdulillah. Ya Allah. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Barokah salat dalu tahajud dilakoni qaimul laili wan nasu niyam. Amalan sing dadi kuncine swarga, gampang swargane salah sijine apa? Tadkhulul jannata bisalam, mlebu swarga kanthi kepenak salah sijine qaimul laili wan nasu niyam. Masyarakat Jeruk Legi khususnya Karang Kemiri sing pada setengah telu pada tangi setelah setengah telu esok nggih. Gua nek Jeruk Legi Karang Kemiri ta orang nguyai. Pokok setengah telu esok mesti tangi nggih Bu nggih. Tangi terus nguyuh. Bar nguyuh turu maning padha ora cewok. Oke. Tahajud salat wanci dalu qaimul laili wan nasu niyam. Wong sing bangun ing wanci dalu nalikane wong liya pada turu tahajud dilakoni lagi ngledeng-ledere kepenak setengah telu setengah loro tangi banyu wudu dilakoni dipundhut adem-ademan tukang-tukang ngobong-ngobon dilakoni sujud nyembah curhat nang sajadah ngarsa dalem Gusti lho niku nggih tahajud mempeng oke dipengpengna jam 1 tangi kuwatir turu maning melek mripate gawe kopi patang gendul paribasan tengah loro jam loro tengah telu ser nglakoni salat tahajud wis gari setengah papate wiridan rampung mripate merem ngeliyep setengah papat gari ngenteni subuhane tangi-tangi jam 10 mempeng-mempeng sholat tahajud apik tapi ninggalakan kewajiban utama sholat subuh kayak dene mau mempeng-mempeng zara wali sanga inggi siapa ngomong ora apik sae apik mantep jos jis apa mas jos jis top inggi wali niku kekasih Allah kita ndonga wasilah para nabi cara wong menek dhuwur nganggo anda cara wong bisa dandan lampu nek anak anda atau meja lah meja-meja niku tangga-tangga niku anda niku nopo wasilah kita ndonga ila hadrati nabil mustafa summa ila hadrati ikhwani minal anbiya wal mursalin wal auliya summa ila arwahi Mbah Badawi Hanafi summa ila arwahi Mbah Mustoleh summa ila arwahi sinten para ulama-ulama sugian ulama-ulama Jatilawang ulama-ulama Jeruk Legi Fatihai wasilah leres waline Allah kekasih ya Gusti kula matur saben desa termasuk Karang Kemiri Bu Dewan niku mesti wonten wali Bu Purwati ngertos mesti wonten wali Karang Kemiri tuwa wali tok wali murid wali kelas wong sing beja sing kepriwe qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un wong sing beja wong sing salate kanthi khusyuk balini wong sing beja salate kanthi khusyuk masyarakat Karang Kemiri salate kon kanthi khusyuk kira-kira seprene salat wis khusyuk apa urung Allahu Akbar Allah niku khusyuk lha niku lho jenengan Allahu Akbar berskap wae kepriwe Allahu Akbar keratak-keratak umbane urung dintase
Nggih. Ya Allah, nggih. Guru Badra. Allahu Akbar. Wingi wulan Agustus. Allahu Akbar. Engko karnaval nganggo klambi apa ya? Mulane khusu niku angel Bu Estu. Khusu niku angel, ora nyong, ora ibu pur, ora Pak Lurah, ora mung kuwe Quran dawuh. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Salat niku barang abot. Wa innaha lakabiratun. Salat niku abot illa 'alal khasi'in, kejabane wong sing khusyuk. Wong sing khusyuk sing kepriwe? Khusyuk gena angel. Sholatul jamaati afdalu min sholatil fadhi bi sab'ina wa 'ishrina darajat. Wong sing salate jamaah luwih utama ketimbang salat dhewekan, ganjarane 17 derajat. Barokah salat berjamaah. Mulane jare kepengin bejak, pengen beruntung, pengen carane kepriwe? Salate khusyuk. Wis khusyuk apa urung? Mulane ben salate khusyuk. Khusyuk ora khusyuk ditulis khusyuk. Priwe carane? Usahakan salate berjamaah. Baleni, usahakan salate nomor setunggal Mas Darwanto, Bu Musri, Dek Faisal. Yang Faisal biasanya undangannya siapa? Ical. Penceng. Sampean luli. Mara biwong segeleme dhewek. Ya, wong jenengmu biasanya ana parabane dek-dek ya, Mas. Iya, jeneng apik-apik, sabar diundangi guplo maksane. Ya mbok ada marabi wong ya wong batir lah ya. Bon, Allahumma sholli ala Muhammad. Siji sing marekna ademing mripat gula Mas Darwanto, Mbak Musri, masyarakat Karangkemiri, ademing mripat nomor siji. Sol usahakan kandi berjamaah ben adem ayem tentrem. Allahumma. Sing nomor loro Mas Darwanto mripate adem atine adem. Siji salat, nomor loro apa? Jare Kanjeng Nabi, nomor loro adalah min azwajina, nomor telune wa dzurriyyatina qurrata ayun. Nomor loro sing marekna ademing mripat bojo, pasangan, garwa. Berarti sawise salat sing nomor loro Mas Darwanto sing marekna dadi ademe mripat Mbak Musri, balik kang kantor, balik kang sawah, balik kang kesel kerja ngode, tukang sound system, balik set ngomong sukang son jenengan nek kepengin rekasane urip, salah satunya bertanyalah karo tukang son. Siji mangkate gasik dewek, loro nganging-nganging dipaido, sing nomor telu balik ke keri dewek, sing nomor papat balik takan ngomah Polda, polisi dapur. Mas setorane ya dene sampe netok anu pengajian ya gue setengah harga. Ya lah iya, saya bedinyang ya Mas, saya bedinyang gue bekakas pirang-pirang urung naik karena hujan kuku apa sing ora nggih muga Mas Ulin ngerti wong nyong duwe son praketang bolong channel nggih. Tapi itulah nomor loro pasangan, tukang sons, apapun itu, wong lanang harga dirine wong lanang nyambut gawe, harga dirine wong lanang kerja, rezeki spiral wis tinaker karo Gusti Allah. Tapi harga diri wong lanang ubat-ubet, harga diri wong lanang apa maning ubat-ubet kitra-kitri nggih, obat ngolet rezeki. Cara bahasa ngenenyong ya ngode, cara kene apa Bu? Pada apa ya? Engkau sebabnya anak ngode embret pahal,
embret ngode pahal. Perkara rezeki sepira kecekel wis takerane saking Gusti menungsan donga karo usaha. Lah ngapunten tukang son, tukang apa, tukang teradak, kakung suami balik ngomah wong wadon kon dadi ademing mripat. Mung semene tok Dik, ora apa-apa Mas, semoga-moga ngesuk tambah akeh. Kowe berarti wong lanang balik ngomah bojo kudu bisa dadi ademing mripat, ademing ati. Aja lanang srengarengoh nggotongi box, nggotongi mixer, nggotongi kabel ngelun kabelan apa balik ngomah terus semene tok. Malah nang omah wis nang jaba wis panas, tekan ngomah melu panas. Mulane nomor loro sing mari ademing mripat, nomor loro sewise salat, nomor loro adalah pasangan. Ibune ngendika, dadene langsung bojo ya Mas ora anak. Anak disupia-supia bocah gede metu karepe dhewek. Anak digala-gala payu, digawang wong selunga karepe dhewek. Pada akhirnya wong tua loro urip ya wong loro doktil wis pada bahagia. Nggih napa nggih? Lemulane pasangan niku apa meninik wong tua duwe anak wadon papat wadon kabeh. Kene sing lamar bocah ndi? Bocah Jatilawang gawa. Ya sing nomor loro dilamar bocah ngendi? Bocah Maos gawa. Pada akhirnya wong tua urip ya wong loro toktil wis ngana pada ngode karepe dhewek, pada berkeluarga karepe dhewek. Teka kadangkala setahun pindo kuwi bisa alhamdulillah. Setahun pindo alhamdulillah. Iya wong dilala wong tua wong loro tok lanang wadon Mbak Putri Mbak Kakung nang dalem anaknya pada teka nggawa duit 400.000 putune 8 digawa kabeh. Lah iya putune bali cung 50 ping 8 bubar. Wis kaya kue anak ketrewel digawa, anakan kucing dicangking. Tapi itulah wong tua, jiwane wong tua kepriwe Bu? Jembar segarane gede pangapu ranis nyawang anak-anak guyo perukun ora bendak sira ora tempiling-tempilingan ya. Wis alhamdulillah. Ya, mulane kula matur Mbah Kanjeng Nabi dawuh siji salat nomor loro pasangan. Lah kan nang apa ora langsung anak? Mulane kula aturaken sing nomor loro pasangan. Bojo. Kenapa? Jenengan diawali bobojoan wong loro pada endingnya tetep diakhiri karo wong loro. Anak gede di sekolahnya metu saka ngomah karepe dhewek, berkeluarga nganah karepe dhewek. Ngene nggih. Lah sing nomor 3 sing marekna ademing mribat nembe wa dzurriyyatina qurrata ayun. Nomor 3 adalah Dek Faizal, tumrape Mas Dar, tumrape Mbak Mus. Mas Faizal khitan salate apik karo wong tua bekti, karo wong tua taat. Mungkin Mas Dar nang kana-kana panas senggolan karo kancane kereng arep kayang apa kayang balik ngomah weruh bojo adem, weruh anak adem. Dadi ngapunten kenapa wong kon pada duwe anak ada alasan untuk selalu hidup. Ya, ngeten. Kenapa duwe bojo duwe anak ada alasan untuk selalu hidup. Nang kanak-kanar geger-gegeran arep ngapa tempiling-tempilingan paten-paten paribasan kelingan sing nang ngomah ora nyong duwe anak, nyong duwe bojo, kudu tek gedhekna, kudu tek sekolahna. Nah niku mulane nomor 3 sing marekna ademing mripat, nomor 3 adalah keturunan. Mulane saking seneng-senenge Mas Dar duwe putra Dek Faizal, digadang-gadang dikhitan, didongani, dikirimi donga, dikumpulaken kabeh wong, dongakna kita kirim Fatihah nggih Bu nggih. Dek Faizal bin Darwanto Mbak Mus, muga-muga barokah Fatihah. Dek Faizal Rizki Ramadan bin Darwanto Mbak Mus pinaringan sehat jasmani rohani, sedaya hajatipun cita-citane paringi kabul, diparingi pangayongan saking Allah Subhanahu wa taala, lare sing saleh, lare sing alim, memberikan manfaat maslahat selamat dunya lan akhirat. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Iman temen wong sugih ora sembayang. Iman temen wong sugih ora sembayang. Nabi Sulaiman sugih ya tekun sembayang. Nabi Sulaiman sugih ya tekun sembayang. Salli wa sallim daiman ala Muhammad. Salli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Jejer maring-maring sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik-cilik jejer maring-maring sandangane resik tumindake becik. Sandangane resik mintake becik. Salli wa sallim daiman ala al-a'la. Salli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi قد وحدا. Anak lanang nang terjagung cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Lelo anak lanang nang terjagung cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Cilik seneng ngaji besok gede dadi wong agung. Salli wa sallim daiman ala Muhammad. Salli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Lir tandure woso meler tak ijo raya-raya tak sanggup penganten anyar tak sanggup penganten anyar. Bocangon pene no blimbing kuwe lonyo pene no kanggo besok totot ira kanggo masuk dodot ira. Totot ira kumeter bedaing pinggir tontomono slumetono kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jember kalangane yo sore solu ali salatullah salamullah ala taha rasulillah salat
Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Awal salam bismillah wa billahi rasulillah wa kulli mujahidin lillahi ahli badri ya Allah, fi ahli badri ya Allah. Sallallahu Muhammad wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi metu saka wetenge biyung kabeh pada kepriwe Mas, orang ngerti apa-apa, orang gawa apa-apa, ora duwe apa-apa, ora weruh apa-apa. Bayi ini presiden biyen ya bayi ini gubernur biyen ya bayi ini kaya bayi kulan jenengan biasa menungsa. Sing bedakna apane? Tanduran apik, donga lan usaha saka wong tuwane. Mulane masyarakat Karang Kemiri nalika hamil niku bahasa Inggrise the meteng. Nalika hamil nalika ngandheg nggih garbini ngandheg hamil niku 4 bulan disodakoi. 4 bulanan cara kena apa Bu? Nah pati gitu apa gawe kupat nggih, gawe lepet, terus kuluban karo ndrog. Kari maning 7 bulan nggih napa jenenge? Song damel apa mboten? 7 bulan Bu, bayi wis atos sempurna. Jare nek wong Jawa kok nek 8 bulan nom, 9 bulan tua, 10 bulan nom, 11 bulan tua, genep setahun lebih tua. Ngapunten, 4 bulan 7 bulan tanduran selama hamil, pola ibu lan bapane, tanduran sholawat Quran lan donga niku pengaruh doa nggih. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi semua kita sama, orang ngerti apa? La ta'lamuna syai'a, orang ngerti apa-apa, orang paham apa-apa. Sing mari dadi ngerti apa-apa tanduran apik, donga 4 bulan, donga 7 bulan, obah sapola wong tua sakarone sak lorone niku Bu. Engko bayi metu ser brojol sedina tekan 7 dina 7 hari 7 dinane ajarane napa? Ana rezeki, syukur-syukur keka. Kullu ghulamin murtahanun bi haqiqatihi. Setiap bayi sing metu saben-saben bayi metu saka wetange biyung dalam keadaan tergadi dengan kekahnya. Mulane tutbau anhu yauma sab'ihi, sembelih hewan akikah nalikane bayi umur 7 dina. Niki Dek Faizal lare-lare Karang Kemiri, apike kekah umur 7 dina, apike sunahe 7 dina. Terus tambahnya apa maning? Wayah laku suhu, potong rambut bayi. Keka potong rambut bayi, rambutnya diketok dicukur, timbang. Nek mampu lakoni ora apa-apa. Timbang rambutnya pirang gram, kan sih cilik tipis. Beda karo rambutnya nyong gondrong, ya ditimbang 1/2 kilo. Karo tumane. Ya, gondong-gondong tumaan ya Mas. Wagune ini ya emang kita tim hadro loh, nyong orang arane nyong ganteng, maaf ya Mas, gondong-gondong tumuan ya Mas, nggih Mas ini ki nyong tahu orang ganteng ya niki rambutnya bayi diketok dipotong timbang pirang gram masih tipis apa meneh rambutnya selodok pira
10 gram 9 gram timbang taruhlah kata 10 gram sama dengan harga emas. Rambutnya 10 gram duitnya sing ditokna 10 gram regane emas. Segram seniki tembus pinten mbak? Pira-pira? 1.200. Oh 1.200 bu nyung taro tuku paling tuku anu perunggu ya dadi ora tukune emas. Pira-pira 1.200 gue sing nom emas nom emas tua lho dene si larang masulin ya. Ya mas tua ya gue pokoknya antarane gue ya antarane saya bu kok otomatis ibu nih larang mas terus karena ibu lah gara-gara nek ngenyang kepriwe nyang kepriwe maksudnya ya jam emas kelarangan angsal mudun emas kabotan mudun regane perak nggih emas kabotan mudun regane perak. Perak segram pira taruhlah kata 1.000 atau 120.000. Nek mikir emas 1.200 perak 120 taruhlah kata 120.000 segram ya sudah berarti tidak mau 10 gram 1.200 perak orang mampu wis urusan nawar maning mulai ditawar tukang son mas peraknya sekelarangan 1.200 10 gram kira rambutnya terus kepriwe nyong ya nganggo apa kawat bendrat wis urusan dilakoni ya ora apa-apa lakoni monggo tapi sing penting mas son sing penting nomor 3 niki keka urung mampu ora apa-apa rambutnya diketok urung diregani duit emas atau perak ora apa-apa tapi nomor 3 wajib nek ora dilakoni nomor 3 niki anak sampai gede nuntut wong tua apa wa yusamma berilah nama dijenenge sing apik jenenge bocah siki kan apik-apik ana Faizal apa maning siapa sing apik-apik jenenge bocah siki Siham siapa maning Fatih Fatih kan niku Michael Alexander Manopo Justin Buing Rebo Paing jeneng sing apik lah nek nderek Mbah Bu Ibu niki nggih perbendaraan pengalaman nggih dawe Mbah Mun kaya niki Mas Darwanto Mbah Mun al-Maghfurlah Mbah Maimun Zubair moro sepahipun Gus Anam niki nggih leler Mbah Mun Allah yarham al-Maghfurlah Mbah Maimun Zubair beliau ngendikan endi anak dijenengi sapa manut karo jenenge wong tua maksudnya anak lanang melu biung anak wadon melu bapake mulane nek Mas Darwanto duwe anak wadon ke melu bapake lulu te maring bapake ibu gelem nyelentik maring anak wadon tapi bapak ora wani nyelentik mbok bocah duwe salah apa anak wadon bapak ora wani nyelentik betene anak lanang nakal bapak kepret sisan tantang gelut sisan kadang kala Faisal gede mengko bisa jadi takon Mas Ulin jane nyong duwe dosa apa karo bapake nah apa bapane nyong jan galak angger maring adine nyong sing wadon umpama atawa mbekayune nyong jan lah jaluk duit 50 dene 100 jaluk duit 20 dene 50 jaluk duit 10 dene 20 tapi ngemaring nyong jan kumedeng alaihim waladolin niki Faisal bisa jadi mengko takon pada bocah lanang nah ngapa sih ya mas bapaknya nyong kaya jan karo nyong kaya mungsuh tapi ora tapi kaya mungsuh nyatane maring adi nyong sing wadon ya lulut manja tapi nggak maring nyong jan karepe kula matur arek anak-anak lanang dek bapakmu kaya ngapa wong tua kepengin kowe dadi wong sing mulia bapakmu ora galak bapakmu ora kejem ora mung ibumu kena ngapa maring anak lanang disubia-subia tapi nek bapak maring anak lanang kejem kayak didikan tentara militer udah apa-apa satu kalimat ibumu khawatir kowe dadi anak lanang kena ngapa-apa tapi bapakmu luwih khawatir kowe dadi anak lanang besok gede ora bisa ngapa-ngapa niku Bu
Anak lanang kan anaknya ibu, maksudnya kepriwe? Anak bojo anak lanang isin duwe urusan maring biyunge ngurmati, itu sing dikatakan anak lanang anaknya ibu. Dan kan anaknya bapak, anak wadon nikah tetep goleti bapake. Jadi apa? Jadi wali. Tur swargane bapak bisa jadi asale saka didikane maring gadise, maring anak gadis. Mulane niki, mulane kenang apa anak wadon maring bapane lulut, bapak maring anak wadon kayak memanjakan, beda nek maring anak lanang, bapak maring anak lanang kayak setelan mungsuh. Temenan, utuh karena kejem, utuh karena gedeng sengit ora, tapi karena bapak kepengin anaknya dadi wong pinter, dadi wong cerdas, dadi wong sing sanggup mengko gede ora kagetan, ora gumunan. Kata nih nggih, kon macul ora isin karo mertuane. Kon paribasan. Kon macul ora isin karo mertuane tani duwe mantu nyekel pacul ora jegos. Ya, misalnya kayak niku, misalnya nggih, jadi ora gumunan, ora kagetan, mulane bapak maring anak lanang harga diri nih nggih, harga diri nih bapak maring anak lanang, tapi swargane bapak nang anak wadon niku, mulane De Faisal condong teng biyunge. Lah nek anak wadon Masdar condong maring bapak, anak wadon gadis teng Mas Darwanto, sudah punya bagian masing-masing. Lah Mbah Mun ngendika anak lanang dijenengi sapa men gampang rezekine, melu anak lanang melu maring jenenge biyunge. Biyunge Mbak Mus, anak lanang M karena Mus NUM. Sapa jenenge? Muhammad Afdal, Muhammad Fatihul Ihsan. Sama maning MM Mario Bros. Sakit karena apa? Ibune M Musri Yati, berarti anak lanang M sombong kok Malboro. Saged saged. Lah nek bapak Mas Darwanto duwe anak wadon ya sama ya, anak wadon De Darsiem. Saged Pak nggih. Monggo wong jenenge bocah iki kan pirang-pirang, model Inggrisan yang ana, model bahasa Arab ya monggo, model bahasa biasa Melayu monggo, Jawa ya monggo. Dek monggo. Niku nendere dawuh Mbah Mun ngaten niku nggih Bu nggih. Tapi arep kaya ngepeti jenenge siapapun lare, sing penting ayo hasina ismahu, berilah nama yang baik. Nama yang baik memuat makna dan arti dan doa. Setiap nama anak mengandung nama, mengandung arti. Siapapun ulinuha mundu saking Quran. Orang-orang yang berakal karepe bapane gula, ben gula dadi wong sing ngutek. Iku kalimat ramane nyong. Kula sih jenenge dadi jenenge lunu apa? Dadi men kok dadi bocah sing ngutek. Men berakal aja niku. Ya mulane kan kula matur, bapak maring anak lanang kaya niku didikane. Kaya niku. Nggih masyaallah. Ben ora gagetan, ora gumunan. Niku didikane bapak maring anak lanang. Ya bapak jane ora tegel ngepruk ora tegel. Salat ora gelem kepruk, bapak ora tegel, tapi wong niku kepengin bocahe disiplin. Kula matur, nggih wong anak ya anak, nggih. Anak ya anak. Mulane niki Mas Darwanto PR De Faisal khususipun ibune, karena Faisal urusane ibu dipuasani. Syukur-syukur nek kersa wetonane dinane apa ben bocahe manut. Anak lanang niku biasane manute maring biyung sing kepriwe? Biyung sing mudeng. Kenyong bocah men manut priwe otak puasani. Men lulut, men manut dadi bocah ora angel ya. Ora angel dipuasani. Masak-masak solawati, makanan sing mlebu barokah solawat, sing nyolawati biyunge. Mulane ngapunten Dek Faisal tak ngomong om arep ngomong nggih om. Makasih. Ibu adalah malaikat yang terlihat. Niki dawuh para ulama,
Biyung adalah malaikat sing mujud anak lanang. Anak lanang duwe masalah jaluk solusi maring biyung, biyung urung sekecap ngomong, mung cerita. Urung bisa awe solusi wong biyung, apa mending wong tua. Kene masalah-masalah modern, ibune ora bisa modern. Tapi wong anak cerita karo biyung, cerita tok. Biyungnya paling pol ya sing sabar ya bocah, sing sabar ya nang, sing sabar ya mas. Mung kaya niku ngesuke orang terima ngesuk bar niku pelong. Memang biyung ora bisa ngomong apa-apa ngandani awe solusi, tapi bar niku biyung gelar sajadah, mundut banyu wudu, ora ketang rong rekangat, dipertaruhkan di pintu langit dongane biyung niku. Mulane anak lanang condonge maring anak wadon condonge maring bapake. Paham Mas? Nek anak lanang condonge maring biyung, anak wadon condonge maring ramane. Mulane aja heran nggih, aja heran anak lanang lulut rata-rata maring biyung, termasuk kula. Kula nek kerokan-kerokan maring biyung. Maring ramane mbok digawakna pacul. Ya, kula kaya niku embu kok ya. Kulane memang rumusnya kaya niku. Nganti Mbah Mun ngendika wau, anak lanang melu jenenge biyunge, anak wadon condong maring jenenge ramane. Niku tugase wong tua. Sing penting jenenge dhisik. Keka pitung dina mampu lakoni, ora mundur 14 dinane. Niku ning derek Sayyid Sabik. Pitung dina urung mampu keka 14 dina. 14 hari kelahiran bocah umur 2 minggu nggih, berarti umur 2 minggune bocah urung mampu mundur maning. Umur pira? 21 dina, berarti umur 3 minggu. 3 minggu urung mampu bae wis ora sandeleng tanggalan. Ora sandeleng tanggalan. Tapi afdole sederenge balik. Saya matur, afdole apike keka sebelum balik. Sedurunge balik. Sing dikeka memang bocahe. Sing dikeka memang Faisal, tapi sing nguli ganjaran wong tuane. Kenapa? Sing lakoni keka wong tua, sing dikeka anak, karena keka urusane wong tua nggo anake. Niki mulane pitung dina, nek ora 14 dinane laire, nek ora 21 dina kelahiran, nek ora sing penting sedurung balik afdole. Wadene wis balik gede tua, cara bahasa Inggrisnya kaplak. Apa Mas? Gede tua kaplak, wis jenggoten kumisen dikekah atawa ngekak awake dhewek mboten napa-napa. 20 tahun, 21 tahun, 50 tahun, misalnya wong tuane 80 tahun, anaknya anak sing 50 tahun dikekah nang wong tua mboten napa-napa. Mboten napa. Tapi saran saya cukup kekah saja, syukuran saja. Rosa ngumpulaken tangga potong rambut ora perlu. Mula sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi sholli wa sallim. Ditiliki malah bayi kawake Mas. Cukup kok ngapunten Bu, ini aturan nggih, aturan niki kula matur. Aturan akikah wedhus sing disembelih, wedhus sing apa? Bapak-bapak sing tugasnya tetel, khusus hewan akikah, cara bahasa desane ya cara nyong ya kekah. Ayo niku kekah. Hewan kekah akikah niku sing pertama bapak-bapak sing tugasnya tetel, khusus hewan akikah aja gampang melatok balunge. Arep tetel usahakan misa daging karo daging, balung karo balung, aja pas tengah-tengah balung tapi ros-rosane. Ngeten nggih? Ros-rosan niki Pak, niki khusus kekah. Korban beda maning, khusus kekah. Khusus kekah teng kitab diterangaken usahakan misa balung karo balung apa Mas? Antarane rosane. Dadi misalnya ki balung aja tengah-tengah, aja gampang remuk. Iki aja gampang remuk. Jadi usahakan balung karo balung rosane. Niki setunggal khusus hewan kekah. Niku walaupun kenang tengah-tengah ya ora dosa, ora salah mboten, tapi usahakan.
Nomor loro, bumbune ibune sing masak hewan akekah usahakan bumbu dagingnya rasane semu mandan legi, kecape mandan akeh, gula jawane mandan akeh, ora legi bae ya nyawang nyong tambah sepet. Sing nomor telu, makanan akekah niki Mas Dar misale Mbak Mus misale gawe keka apike masakan akekah berkatane didum dibagi umat ke rumah, walaupun ngundang uang ya ora apa-apa, tapi afdole apike rumah ke rumah. Jadi dibagi door to door, kan bisa ana tulisane. Kami yang berbahagia, anak kami yang telah lahir 7 hari, siapa jenenge, namanya siapa, mohon doanya dan restunya menjadi anak yang soleh atau soleha, dan kami keluarga diberikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma. Kayak ini Mas, masakan akikah berkatan apike dibagi, apike door to door, rumah ke rumah. Jadi didum ngeten nggih, tanpa ngundang-undang. Apike kaya niku, apike dum rumah ke rumah. Nggih Bu nggih, niku akikah. Allahumma shalli ala Muhammad. Semua itu dalam rangka kepengin Mas Darwanto, Dik Faizal dan seluruh lare-lare nipun, putra-putra nipun jadilah lare-lare sing soleh solihah, alim alimah barokah. Alhamdulillah ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syahdi wa darati adabat yadi radan alaik ya uhailal judi wal ya uhailal judi wal karami sarang ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syahdi wa darati adabat yadi radan ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Kang aran soleh bagus aktine kerono mapan sarine mune laku thariqah lan ma'rifat uga hakikat manjing rasa dhewe uga hakikat manjing rasa uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandane iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinatir saking pangeran kabeh dinanti saking pangeran sareng-sareng ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syahdi wa darati adbat yadi ratal ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami.
ya Allah. Bilqis Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sareng. Amin ya Allah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa rabbuka wa nahnu bika wa abduka wa astaghfiruka bika min syarri ma sanatu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li wa yaghfiru dhunuba illa anta rabbana dhaluna nafsana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna qina imama. Rabbi habli min husnin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il afali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'atir nabiy indaka ala darajat wa tuballighuna bisal ghayat min jami'i radhiyati wa batil mawt innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nazalaka salamatan fi dinina wa afiatan jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al madina wa rahmatan 'inda al madina wa maghfiratan badal madina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wa amadil hisab. Allahumma kitara kitri suki sapi suki bari. Allahumma kitara kitri suki babak suki meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat karang kemiri jeruk legi paring ana selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih. Kathah kelepatan ing pangapunten Mas Dar, Mbak Mus, sedaya kelepatan pangapunten donga kula barokah, bahagia, mulya sak lami-laminipun. Allahumma berkah karang kemiri Bu Purwati, lepat kula pangapunten lan salam kagem Bapak lan sedaya keluarga pemerintah desa Keparang Somora, lepat kula pangapunten. Matur nuwun nggih Pak Bu nggih. Kathah kelepatan pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibul busyra salatun tubashshiruna biha wa lana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina fi yawmina Nabi Muhammad.